Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun, salam cinta dan kasih dan sayang. Pokoknya salam seni Nusantara, salam rahayu. Pokoknya buat teman-teman semuanya tetap stay tune, masih bersama Mbah Legend di rumah topeng Mbah Legend. Pokoknya buat teman-teman semuanya tetap semangat, tetap kompak, jaga persahabatan dan jaga kesehatan untuk teman-teman semuanya. Tetap semangat ya, pokoknya kita selalu berkarya, intinya kayak gitu. Semangat terus buat teman-teman semuanya di kesenian seni Nusantara. Pokoknya buat teman-teman semuanya, ya buat teman-teman semuanya tetap semangat, tetap kompak, jaga persahabatan dan jaga kesehatan untuk teman-teman semuanya. Tetap stay tune, masih bersama Mbah Legend. Ya, semangat terus buat teman-teman semuanya. Salam hormat. Salam cinta dan kasih dan sayang. Assalamualaikum. Wih, market yang ketitok. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mati-mati ni dok, enggak apa wi. Oke. Iki jenenge apa? Oh. Ora ayo tok soyo ngono ngendi wi. Tuku. Tuku. Ki mau kan aku bar kok ngarepan kono. Nah, aku ngangkung ngono iki. Terus kita pacarku kegantengan. Menggantengan. Terus aku nganggu iki. Wow. Salam. Seri. Pucah-pucah Melayu. Lah. Wedi, arek iki. Melayu apa ya? Iki aku mau tukune yo. Yo larang sih aku tukune iki. 17.000. Murah men. Larang. 17.000. 17.000. Ning ngono dek iki koyo ngono tawake 50.000. Iki. Tak tuku ni piye nek terus anu. 15.000. Padha ora. Ya. Nek ngopo iki? Kalau laptop lo. Oh, laptop. Oh. Apa ya? Iki aku tuku ini. Oh, iya iki aku rasa kira selarang yen. Heeh. Terus selarang iki. Apa kuwi? Iki 70. 70. Kan iki nih. Ganteng lho. Sangar. Kaya suku ing Kalimantan. Oh. Apik. Betul lah. Yo, yen kowe gelem ra opo nggo koleksine? Ya piro yo ngono kuwi. Iki murah. 75 sak set iki. Yen kowe butuh nyo tak kei nggo koleksi. Nggo yen kowe yen apa pentas-pentas yen festival mlaku ngono kae nganggo iki apik banget. Cocok iki. Heeh, cocok. Heeh. Sampe ngene iki nganggo ngene iki. Aku yen ngene ketok ning kamera iki ketok opo gondeng ya Allah. Ya Allah. Masih nggone mbok kepake dhewe to mbi. Enak aku smepet banget iki. Ya smepet. Ki ngono tak sama-sama lungguhmu kaya dutung dutul bumbun. Lah ten piwong penak ngene. Nyem menyesuaikan dengan holder apa kuwi? Dudukane. Iya. Dudukan perut tapi kene iso pas ngono. Ngene, ora ngene. Ini arep ngopo? Tujuane ngopo? Ki ngene. Kejar ini kan anu to, pecinta topeng. Nah, aku rene iki nggo topeng. Ya aku tukune 17.000. Yen iso badeno, badenono. Lah piro? Lah kuwi biasane unik-unik ngene kan seneng to kowe. Nah, iki karo aku murah wae. Piro? 35 wae. 35. Heeh. Tenane. 35. Tenane. Iya, 35. Tak bayar. Iki aku tukune 17.000. Yo. 35. Di transfer apa anu cash? 35 transfer ra iso, ngawur kowe. Mbok menawa nampa. Aku ora iki tak sing mbok arep mbok to. Heeh. Apa apa topeng kuar tak copot ya, Jan. Ora, wis sing iki lho, sing iki. Iki. Heeh. Yen kira tak larang. 75. Ya wis ngene wae. Hmm. Iki sak set karo ku siji wis. Tukunen anu 500 wae. Piye to? Kok larang men. Lagi 75.000. Heeh. Oh, tambah iki. Tambah apa jenenge? 17.000. 17.000. Heeh. Lah yo. 35 to? Ya 35. 35 karo 75. Wis ngene grepe 100 ngono. Lah 100 wae. Ya ora oleh no, aja no. Ya aku so ngene wae paling penak. Wis 150. Piye?
rapopo hidup-hidup sudah kok karena aku melestarikan budaya ngene iki apik wis tak tompon. Aku mare jarang nganggo. Aku mari ngono ki manggone mung medin-medin bocah tok. Udeng. Kidek mau wis mbok wedeni sapa wae. Oke, anake Mas sapa? Mas Nono. Mbok kowe mau tak wedeni. Ngono iki wis langsung mlayu bubar kowe terus aku duyak remboke. Mbok karo nggowo anu seblakan kasur. Oh, kowe medin-medin anakku. Wah, was wae. Mbok ditenon. Kae sapa to kowe? Lah ngerti aku sapa, ngerti gedhe ngono. Oh iya, titenai. Titene gedhe. Iya. Ora iki mau lho, ora sanggo topeng wis wedi bocah-bocah kok sanggo topeng. Mulakno kuwi aku nganggo iki malu serem. Dadi malah wedi ae, ya wis aku langsung mayu mau terus ya mboke mau. Nah terus ning enggo-enggoan kene mau. Ya kalah-kalahan tuku topeng kaya ngene iki, kudu topeng iki tuku karnaval apa tinggo yang ngono iki mau. Lah aku seneng kok. Lah aku mbok dol. Ora didit. Aku tuku gelo malah ora didit piye. Terus ki mau lewat kene iki nom pot anu tikungan. Heeh. Buat tikungan kono mau. Mak jegagi to, aku ndelane rung copot nih. Sisa anu siro. Siro. Wah, ngerti langsung cincin gue anu. Langsung. Wasu. Sapa kuwi? Wah, mau bunga pingan. Syukur aku ning. Langsung tak oh sira to kupit. Bar kuwi aku mlebu rene to. Njik tak ngune. Nah, ketemu mak e. Aparti. Langsung lati ngene diprok-prok ngono. Goleke anu. Untung ora tabung gas lho. 2 kilo kuwi dicalke wingi. Untungnya anu ember paket oh langsung iki sapa langsung untungnya sing sebelah kene iki kuwi anu tabung gas untungnya aku ngene ducal kene aku ndah kene pecut kuwabe nek kuwi wah tujuane ya Pak lah yo ngene iki aja tunggu sembrono lah iki mau tak tekan karo kowe heeh kowe teko rene iki mau kowe ora luwe no piye to lah nek apa ora yo eneng kembang ora kembang padhak kowe oh, iya maksudte kowe luwe apa ora nek luwe ayo madang ya yo sate wedhus apa sate cecak nek bukane dengi kowe ngerti dhewe korban ning ora mangan Pak iya kok kek dhewe kowe ora mangan ora mangan kowe mangan apa tedas kowe padha ra diuntune duwe aku yo Duwe ngarep tok lah jero kene iki kene iki wis wis. Ah, popong usiamu. Ya ora popong. Ya awak dhewe to, Mbak. Heeh. Ya yen berarti koleksiku tambah, Mbak. Ya. Tambah to? Tambah. Tambah. Oke, mburi-mburi ya aku. Oke. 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 Wis to. Heeh. Wis intine kanggo ngomong, Mbak. Heh? Intine dienggo ngomong. Dienggo festival iki. Festival dienggo melestarikan ya. Heeh, mau melestarikan kuwi. Melestarikan. Termasuk mau termasuk jos, jos Pak. Jos. Lestari. Piye? Lestari. Eh, pom lestari. Lestari lah gua kroncong elu. Lestari. Heeh, piye melestarikan. Melestarikan ngono lho. Budaya topeng. Lestari, lestari. Melestarikan budaya topeng. Heeh. Kuwi hitungane neng-neng kene iki paling ya mung sithik sih sing koleksi, koleksi. Topeng okeh sak mene okeh ngene iki liyane kuwi renek ning Semanggi ning. Renek. Renek pula. Renek. Renek mung kuwi tok. Termasuk apa? Termasuk anu. Termasuk apa ya? Rawaras. Yo rawaras. Kok rawaras? Kolektor. Koleksi. Nah, koleksi kolektor kuwi. Koleksi berarti. Ora. Tapi gak apa-apa kedol iki lho. Jane pengen duit-duit to. Heeh. Tapi nggonku anu ndak wedi kabeh. Heeh. Patute tak dolke nggon kene iki mburi iki ana piye iki ngene iki apik ya. Yo tinggo anu ya pajangan. Pajangan. Sepengertian kowe kowe nek anu apa festival ngono. Heeh, metu. Ngon ngetoni ngono kuwi kowe metoni. Kayak topeng siji-siji plek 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 plek. Nah, bari kuwi terus ngono. Ngene Pak. Aku ngelai, wis langsung ngerti-ngerti es teh siji-siji. Siji. Heeh.
Berarti anu apa yo api dengan melestarikan budaya. Budaya. Topeng gimana? Topeng. Khusus-khusus topeng. Khusus topeng kok. Saimu kontennya khusus topeng. Oh, sepil topeng kowe nari-nari nganggo topeng kaya ngono iki awak dhewe. Iya no. Heeh. Ono kuwi. Ya, sing penting awak dhewe melestarikan ya. Heeh. Wis pokoke buat teman-teman kabeh ya bagi para pencinta topeng dimanapun Anda berada ya pokoknya buat para pengrajin dan pencinta topeng salam hormat, salam santun, salam budaya Nusantara pokoknya. Pokoknya buat teman-teman semuanya, bagi para pencinta seni tetap semangat terus. Terus, pokoknya. Terus pokoknya kita lanjutkan maju, pantang maju. Mundur. Wah. Tetap semangat ya, Bi. Heeh. Oh. Jalan-jalan, Bi. Eh, jalan-jalan. Jalan-jalan yo pokoknya lestarikan kuwi mau, aja lestari tok, melestarikan budaya topeng. Kuwi menjadi kasanah budaya awake dhewe. Liyane awake dhewe sapa meneh? Ha kuwi diklaim wong jopo, wong luar negeri ngono kae. Terus awake dhewe sing duwe sing nyitake malah anu ra iso apa-apa. Diaku wong kono sing ra iso apa-apa. Piye to sang awake dhewe mlungu tok to. Ngitake enggak ae. Ngono tapi diklaim kon. Yen iso ya awake dhewe sebagai generasi muda ya kuwi mau meles ikut melestarikan nguri-uri budaya. Mudeng wae. Pokoke salbat semuanya. Pokoknya buat teman-teman semuanya tetap semangat, tetap kompak, jaga persahabatan dan jaga kasih sayang untuk teman-teman semuanya. Marilah kita melestarikan budaya, budaya seni dan koleksi-koleksi topengnya. Pokoknya buat teman-teman semuanya tetap semangat terus, salam rahayu, salam cinta dan kasih, kasih dan sayang buatnya. Wes. Wes. Jangan jangan mana, oh. Kita. Madang sih. Madang. Ya. Orang Madang. Weh. Yeah. Terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.